Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Urip ana nggone desa iki pancene ya kudu ngerti. Wedhus situk dadi 20, tak dol tak tukokno sapi. Sapi tak dol maneh terus tak tukokno sapi powan. Bareng sapi powan iki pancene nek meres ngene sedina le 5 ngumplung. Lah iki tak peres sedewino gak metu apa-apaan bareng tak delok dadak tambah kaku dadak sapi lanang. Mangkane kok tambah bareng tak badak kok gak metu. Lah kula paling dewa. Wah, jagat. Wis mari wis tak dol ya wis nekat wong awak dhewe biyen ya cilik aku ya wong tekun. Mari marisi pekerjaane bapak nyunat. Ya nyunat iki pancene ya lumayan ya gak ngergani. Nyunat situk ngono wong nyunat ya disangoni 5.000. Kadang ra wong loro 10. Saking kerepe oleh wong 12. Bareng saking akeh wong nyunat aku dhewe gak kok bersunat. Waduh. Lah iki winginane ya ngono wong bolak-balik angger nyunat rene diluk waras tak sunat waras dadi berarti jodoh mergo awak dhewe lara nyuwuk barang. Tibane dadakno jarane waktu iku kongkon nyunat pisan. Iki sing sedih. Duwe anak situk iku ya wis koyo luput sembur. Jane ya nduk omahe rengang-rengeng. Arek iki jange kumat ayo. Arek iki nek bolak-balik ngedo nyindir sesuk dadi ning wati arek. Wedi ya. Oh, tak gondang girian greget. Apa Pak, sampeyan niku ngomong ijenan niku. Lho gak ngono, jarene kok ngecreh kok ngene iki. Ngecreh. Masih ngono Pak, di sama tangga ya gak pantes. Gak pantes awak dhewe iku saiki lak nunut. Nunut apa? Golek gader gak melok maneh. Sampeyan niku Lah kon iki nduk jero ya gremeng. Kon iki cocokno mek gamelan nyongo nyuro. Kon ero kidungan nyongo sih. Nyongo iki tibane 5 mek 1. Lah nek nyuro loro ambek 6 ngono lho. Lah wong kene pancen sindene somom lho Pak. Kok sampean tuturi iku lho. Lah iya tapi umum iku lak nduk daerah ndi? Nyatane kon yo durung tau ditanggap nang Nandi. Segoro Kidul ae. Lah apa nang Segoro Kidul iku? Kon iki nek pangkur iki pira? 6. Pangkur ya. Sinom iku 9. Sukon wulane iki lho. Lah iya. Sun iki duktane nata Prabu Kenya Majapahit. Kon harusnya lakon Joko Nursasi. Apa jangan rasa iki? Lah iya ngono. Apa? Lah iya iku lak guban. Lah iya. Sik kon iki ngomong gawe gending lak ono ah. Nek Gending apa sih, gending Pak? Widosari. Lho ya. Terus renyep Sampeyan sinom legondang. Sun iki duktane nata dung deng. Delang. Lah ya. Lah ya sampeyan nurui sih Pak, wong aku ya Asmara gak iso Ndono. kok. Lah iya. Anjasmara rimame. Lah ya. Suara sampeyan ya tibak ya enak. Lho ya wong tau gendeng. Lah yang ngono sampean ben kok ya kok gak anu sih Pak, suara sampean enak ngono kok gak dadi sinden. Lho lah nek aku ngepur terus dalam kapan gak muring-muring. Terus Lah saiki ngene, wong rene kon iku ya bakatmu seni. Salurno. Mergo nek wong seni iku nek terus duwe bakat terus dijarno ae, suwe-suwe mengendap. Penyakitnya iso dadi kanker. kok iso sih Pak sampean niku. Lah iya ya wis lho Pak, tak salurno ngene kanca-kancaku Oh, iya, ngono lho. dadi Aku kuwi- iki malane ya jange belajar maneh
supaya tanggapan iki ya cek akeh ngono Iya, lho. dadi- Nek akeh sampean enak apa dhuwit ta? Heeh. Dhuwit kuwi ya sampean Lah tampani. mas-masamu lek sik ono kabeh. Ya sik apa-apa, nek gak apa-apa. Iya, soalnya iki rendeng di. Rendeng ya sampean doli ae ngono kok. Dadi tekmu sik ono. Si ono. Teksi engko nang teh, nek entek apa kon cukur. Lho, apa sih Cuk? Gak ngono iku lho. Didol kok iso dicukur. Sampeyan ngomong apa sih, Pak? Ngono gak. Eh? Ngono gak Iso ono. ngomong. Mas-masan kok nyanjak Lah iya, cukur-cukur lho. sik engko entek resi nanti cukur. Rambutmu lho. Oh, rambut. Rambut Wis ya saiki dipotong cek model. Cobaan saiki. Sampeyan kepengin suaraku Iya, ngono iya, ta? nek gendeng kosongan iki. Suaraku tak kasetku. Suaramu. Suaraku. Sampeyan kok nek ya kudu belajar lho ya. Hah? Kudu Lho melo iya. sampeyan. Sik kon apa? Si aku tak nyoba iki lho Pak Nyoba ya suaraku apa? ya. Oh. Sampe rungokno ae. Iya. Ya. Apa sih? Gaya apa? Mancilang-cilung. Oh, mbang cilang-cilung. Ya ngopi ono tanggapan. Nah iya. Bang cilang-cilong koceng kerang melang-melang. Bang cilang-cilong sawangi rambutan balong. Bang cilang-cilong koceng kerang melang-melang. Bang cilang-cilong sawangi rambutan balong. Man ramene man swarane paman, asune melayu-melayu parane, kaing-kaing meyang-meyang, belajar kucinge melayu. Man ramene man swarane paman, asune melayu-melayu parane, kaing-kaing meyang-meyang, belang aja kucinge melayu. Iya. Iso Pak iku, Pak. Ya, Pak. Sampeyan iku lho kok Lho, kebong iso. itu sih, Pak. Lho nduk mburi wis oleh calteran iki. Wis tanda tangane kon dadi canang Semarang mencak kandak. Temen ta, Pak? Iya tapi mangane man dhewe-dhewe. Lho, ya reganane silarang sih, Pak. Kaset iku lho, Pak, Eh? silarang ngono lho. Aku Iya. cek umum ngono lho mlebu kaset. Iya, mangkane iku apa? Nek suaramu iku cuma mangan-mangane Suaraku main apa, Pak? diatur, Suaraku, Pak? Suaraku main rada serak Ya ya. minir. Minir. Lang, iku ya apa sih, Pak? Isane suara enak iku, Pak. Ya ojo Sirikane mangan apa? Lah iya. rujak. Rujak. Terus Iya. gorahe apa, Pak? Eh? Gorahe ku lho apa? Biasa pokoke kon niku kudu mangan dikurangi. Mangan dikurangi nak luwe, Pak. Lho nek ge bayar arisan ngono. Samane nek ngomong sing temenan ta, Pak? Niku. Ngono Ya turi wong anak seniman kok. iki pokoke sing penting ya menjaga kondisi. Kondisi. Padane panitia Pak harus sampe nanti muni kondisi barange. Wis pokoke endi sing ono melok ngono. Sampeyan niku apa, Pak? Soale gak ngene kok pensiun pasti satru mbak Rara. Kuwatir ae gitu. Pak, sama yo ngono, Pak. Sampeyan ku mbok ngewangi anake, mbok poso-poso. Anake ku cek umum ngono lho dadi sinden. Lah apa wong umum kok para poso iku gak iso. Lho, Ya prestasi. prestasi apa iku? Iya, dadi Eh? ya latihan sak bendina iku sing penting. Nah, sampeyan yo gak nguruki aku. Dadi saiki ngono kok. gending-gending saiki ya kudu kreatif. Lah saiki sampean muni ngono, Mbak. Saiki aku ajarono, sampean Lah isone kan apa? kurang apa saiki mamane? Lagu apa ae? Lho, ya lagu sampean sing anyar iku. Ya lagune tak dipadukan turune. dadi
orkes Melayu sing umum dipadukan mbek gending. Dicampur. Lah iya, nah sampean iso ta nek iso lah kene. Campur sari ke lho. Lah iya, apa sampean isone? Tapi mari cak kandar terus neluhan. Saya niku mblarak kok, Malah Pak. gede bingung iki sing ndi. Terus Lah iya, Pak. akhirnya ya kumpul maneh. Bareng kepethuk waras ta iya. Pancen wong kancane kok gak Iya, petak. ngarane kanca ya wis biasa ngono. Pak, sampean anu wis mangan ta? Hah? Wis mangan? Ya ngrungokno kon tok mang boleh luwe betul. Lah ya saiki njaluk ngombe ta, ngombe dhisik mari ya, Pak ya. Biasa wis. Ngombe ya. Ngombe kopi ta, ngombe susu. Hah? Kopi ta Kok susu. keliru susu sapi lanang maneh. Enggak. Kak, kopi ya, Pak ya? Ya, kopi. Kopi sak sendok. Hah? Gula sak sendok. Loh. Banyu sak sendok. Gak ngono kon nggawe pelis ta ya apa kono. Lah ya nek gawe kopi lah ya ngono sih, Pak. Wis kopi biasa iku lho kono iku. Ya kopi. Jeneng Mulin Mario aja jasmani. Diles apa? Wong-wong ngomong jasmani ku lanang ngono iki. Lah sampean biyen apa jeneng anake? Lah Aku sampean biyen dhewe duwe ta sing kanca jeneng. akrab, kanca saya sekata. Jenenge jasmani ngono lho. Biyen iku arek pelayaran, karepku pun tak jenengno iku ati eling kancaku. Dadi aku nek turu ya kumpul wong loro ambek jenenge jasmani wong lanang. Dadi paling aku nek eling jasmani ku eling kon paling. Lho. Sampeyan aja ngono, Pak, nek setan adati lho wong anake kok muni ngono. Ora apa. Setan kok. Tambah setan kok didu niku. Wis Pak ya tak kene ngombe ya. Ya wis gak ngombe Nah kon. kene lho, Pak, jalan Iya. Arek sakmono gedene gak payu rabi. Iki biyen mbok arek longgor. Lah nuwun. Lho. Lho monggo. Nggih. Saya mlebet mawon. Lho sandale sama damel. Lho mboten ah. Lho gak sandalan sih. Kula dekek njaba sandal. Saya mlebet. Monggo pinarak. Lho sampean lho nggih lho. Sing minarake lak kula. Lho lah nggih padha mawon kula nggih pinarak. Sampean lho nggih. Nggih. Lho sampean kok ndelok jam mawon jam pinten? Kula mriki enten damele sak nampi sampeyan sinten? Nun, Nampi sampeyan sinten? kula sing di omah. Aran-aran. Lah teng ngarep nek enten tulisane. Boten kula waca niki. Lho, ya apa tulisane ngarep enten. Napa tulisane? Nirwana. Oh, nggih ngeten Pak Nirwana nggih. Lho, Pak Nirwana. Jeneng kula Kancil Sutikno dari Surabaya. Surabaya. Serba. Surabaya. Surabaya. Kancil ini. Nggih. Ngeten Sampeyan Pak. apa sing ngidung-ngidung biasa? Sinten? Sampeyan. Nggih. Oh, pun gelek cengkoke gawe samin. Nggih. Mulane kula le niki. Nggih. Nggih. Latihan mawon ta sian mriki. Nggih. Latihan anak sampean nggih. Nggih, latihan terus. Niki wau kula mriki nggih sepisan samban, kaping pindho nedhi sewani tabuhan niki. Sampeyan sile mboten sampeyan sewani. Sing Damel rengeng-rengeng niki, Mas. Nun, Damel rengeng-rengeng. lan opo sih wong kaset. Oh, kaset iki, Mas. Kaset kosongan. Oh, kaset kosongan nggih. Nggih. Oh, bener nek ngoten. Soale nek mungkin nggih nek praktek niku arek kula kelompokaken lha kudu dimasak-masakaken apa. Oh, Nek mboten mangan nggih ngrasani enggak rokok kados ngrasani. lho niku wae sampeyan masakaken nggih. Nggih. Masak napa mawon? Nggih, biasa. Jangan asem. Oh, biasa jangan asem. Nggih. Lho sampean ngriki niku ngurus panganan tak? Lho, mboten kula mriki ajenge nglamar. Lho. Ngamar. Nggih. Lho nami sampean sinten? Kula Sokran. Oh, lah wong lanang kok jenenge Painten. Wah, sampeyan pun guyon ta. Sokran kok paling. Sokran lah. Nggih. Lah pekerjaane Lho, kula sopir. umur Umur swidak wis kliwat pensiun nih. 36. 36. Alamate Alamate nggene Duku Kupang Timur. Duku Kupang Timur 6 Surabaya. Surabaya. Nggih. Bapake make sinten? Bapak Dut. Bapak Dut, mak. Mak sinten? Ya betul. Nggih. Lah sampean umur 36 kok untune entek. Lho, niki lak cokul. Oh, Jogo. Cek cokul niki. Niki ngeten, Dik, nggih. Nggih. Nggih terang-terangan. Sampeyan enggak ada anak wedok ya? Nggih. Arane Jasmani. Nggih. Niku Lho sampean wajib. kok pun tepang ta? Lho, mau kula kok. Blater kula niki. Nggih. Pekerjaan sampean apa sih? Lho, sopir. Sopir nggih. Proyek. Oh, proyek nggih. Nggih, sampeyan nek dadi maratuwa kula nedhi napa keturutan. Nggih. Napa kula nedhi napa kula terak kali prauto Lho, keturutan. mun ngoten sampean niku. Mboten niku lho ndamel dalan bareng niku. Nggih, pancen anak kula nggih pun ngomong pancene beke sapa ae Pak kok ana sing nglamar tompon ngoten. Yo nggih bener ngoten. Nggih. Nggih cocok. Anak sampean ketimbang kula kok.
Oh, Nggih. pun kenal apik ya. Pun. Nggih, tapi Wong sukan duit barang nggih nek iki. pun dadi bojo pun nemen-nemen. Napa? Ya tegese pun nemen-nemen. Lho nggih nek kula niki nggih cinta nemen pancen. Nggih, tegese engko nek kenemen. Diterima nggih. Kenemenan niku lho saken kuru arek. Lho nek cintae nemen niku nggih belanjane mesti tidak akeh. Iya. Nggih. Nggih nek ngoten nggih. Sampeyan pun pringisan. Lho. Kok sampeyan iki bakal maratuwa kok sampeyan pripirisaken. Lah sampeyan kok anu kok. Nggih, kula tampa lamaran sampeyan. Nggih. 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 Lah niki Lah kangge pekerjaan sampeyan niku termasuk sopir proyek pun. profesional. Oh, nggih. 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 Niki kangge tondo mawon. Lho napa niki? Tondo. Ah mboten usah ngaten. Lho, mboten usah napa? Kula mboten seneng ken pas mburine niku lho tundat-tundat. Undang apa? Lah ngen gawakno ngene donge terus tundat-tundat. Lho, Biyen tak tukokno kaos tak tulisi barang. boten. Tulisi Niki merek grup. boten niki anu pringset. Donge saiki metu tukok kene kaose gak balekno. Iya. Niki kangge peniset e. Oh penista. Nggih niki Nggih. sing bungkusan cilik niki kangge anu jasmani, Oh, nggih. sing bungkusan ageng niki kangge sampean. Nggih nggih, matur nuwun nek ngoten. Pun dibuka nek kula dereng wangsul. Oh nggih. Nggih. Dadi terus niki dinane ken mburi nggih. Nentukaken sampean mawon. Oh nggih. Nggih. Mas sakniki ngarak nggih kenek, benjing nggih kenek. Lho pun Kula terserah sampean. Pun kesusu. Napa nggih jam 3 bengi purun? Mboten lak nggih didusi kramas napa. Oh nggih. Nggih, ular-ulare wong kuno niku. Nggih, nah ngarak kula napa? Nun? Napa numpak kendaraan napa sing enak? Mboten mawon. Kula nari Maratua. Lah Wis sawangane kula kok mboten Nggih sampean ngene bemo tok niku. Lho, Bemo tok. bemo tok ini. Bemo sok tek-tek. Hah, nggih. Nggih. Cidek nika. Nggih. Wong kula bunaji kok elek-elek. Oh. Nggih. Bunaji. Bunali. Bunafik. Bunafik nggih. Oh. Kendaraan Nggih, apa? dadi nek mantun kula dusi kramas. Nggih. Pokoke sedina niku ping 7 dus kramas. Sing atus sinten? Sampean? Nggih anak kula niku. Oh, nggih. Soale gendeng. Lho. Kok gendeng-gendeng ta yoga? Boten. Tegese niku cek encer pikire. Niki ngarak kula ngangge jagoan. Mungkin kula mboten jago sing gedhe didu kali sampean. Lho, sampeyan ngancam ora tuwa sampeyan. Mboten niku sing nampa jagone sampean. Gegeten gak tak tampa lho, gak tak tampa lho. Nggih nggih sampean. Mau mencel tak cokot lambemu. Lambene ireng jangan dicokot. Pun kula wangsul nggih. Nggih nggih. Pundi yogane? Nun? Yogane. Mpun pokoke kula mpun anu. Oh nggih. Niki anu. Mpun kula ketuane kok. Niki damel. Nun? Niki damel anu Lah panjen. napa kate porskot niku? Lho ae napa? Mesti teko kula. Mboten mesti anu kula tampa. Kangge belanja. Nggih nggih. Pun masuk nggih. Nggih. Lho, duwike mek 300. Ya Pak, jauh-jauh. Lho, Sampeyan Pak Kancil, nggih. sing gak ada anak jasmani. Nggih. Niku pun kenal lawas kali kula. Kula sing kula pek. Lho iki apa kawitan arek kowe? Dadare Kula ndi iki tak ngelamar, terus mencolot ta. Ngelamar. Nun? Kula ngelamar anak sampean. Lho, mbon kasep, Dik. Lho kasep ya no, wong kula sik umur 17 mriku umur 20. Lho sampeyan lho ndengkik ta sampeyan? Lho mboten kula ngelamar, kula ndugi griya wae. Metenteng mriki ngelamar. Waduh, mpun kedisian, Dik. Lho, kedisian sinten? Mpun anu dilamar wong. Sinten? Nggih, sopir. Supir no? Supir sinten? Namine Sokran. Lho, Sokran supir. Sokran nggih. Temen ta sampean Didukur, iki? nggih. Guyon ta temenan? Lho guyon yo napa sing pun kula tampa pun tanda tangan pun nggo peningset pun sembarang. Supir nggih, Sokran. Supir, nggih. Sokran. Sokran supir. Nggih. Gak tak pamiti kon. Lho. Jane Dayo sing iki mung sik enom ganteng ya nglamar lah tapi terus gak ngono kok gak enak ya hati arek iki kondang ngancam arek. Gak ngono anakku ge rebutan ya apa iki rek. Waduh tak ulene nanti arek iki. Wis tak kumpulno tumini. Sokran. Sopir lori.
Gak tahu menggok kenceng terus. Terkenal aku iki sampai tingkat no kampung-kampung luwe-luwene kepethuk wong wedok. Pak Sokran lho supir lori legi. Ya, bocah mana wedok semut iki lho. Semut wedok lho, Ron. Aku turu di kerobong. Ron aku iki supire gula dilegi. Wah, wis duwe anak ya ngono wis gak tau sapa omah. Kloyongan tok ae. Duwe bapak kok ngomel ae. Wis bener iki apa, Pak? Wis gak kena digugu. Apane? Tua-tuas mbrapas gak kena nampas. Kok usus wak limpo, tua-tua usus membulet ngene. Wis takane percaya anak. Lah usus ini gak bulet iki lho omonganmu. Ya tapi wong bener rek menek wong tuwa, cuma gak iso mapakno dadi tuwa. Lho kok gak iso mapakno, kurang Ya apa? mapan ya apa? Gantian aku sing tuwek apa anake ya? Ya apa? Wong sak tindak laku nyontoni anak, ojo ngono carane. Lho salah aku apa? Lho gak krasa peno? Lho. Lho lha iki apa? Wong lek gak maju ya ngene iki lho. Are saiki iki wis teko gak tau ngolehno apa nyeladu gelek ngene. Iya, soalnya mak nang desa, sambang nang mbah. Iya. Mben mulia saiki enak peno, berai, rambutnya digondol. Lho kapan maneh? Lah ya tapi ngerti aku, peno ojo ngono, golek liya mesti gak iso ngrebutne anak. Lho, dikandani. Kok kok niku aja. Kandhane. Ah, iki kagenan apa iku? Genano lha apane sing mbok gunane iku? Mulane wingi gak mulih. Ngono carane, mbok ndelok-ndelok. Nginep pancene aku. Lho lah iya, kesenengan peno. Lho ati gak seneng ya apa? Lho, geger iki, geger ta? Lho. Apa seneng nek wong tuwa geger mbek anak? Apa ngedu pucuk ilat ta iki? Lah timbange dibucuk ilat ae didu pucuke lambe. Ojo gak guyon lho temen-temen lho iku lho. Oh, lah aku guyon ambek anak lho gendeng ta. Sipomo sirsiran peno dipek wong ya apa? Lho mangkel aku. Lah mulane, wong ojo nggae cuane atine wong liya. Ojo nggawe kapitunaning bangsa. Ngomonganmu, aku nak sampe duwe silsilah dipek wong. Lho, katane wangi loro, pati. Lah iya, aku ya ngono. Timbang urip tak pilih matri. Mati. Kok dene mantri ya sing. Oh, lek ngono pernah iki sing ngapik sir-sir aku. Aku malah nglamar. Namanya Pak Kancil. Bareng-bareng nglamar wis kedhisik anak. Disikan sopir jenenge Sokren. Sopo maneh? Pernah iku hidung belang. Hidung belang. Kaya basman hidungmu. Kok niku ngipi ta ya? Lho ngipi apa tes mulai teko. Kok nang mulai liwat ndi kok nang ora ketempelan kok niku. Aku mulane gak ngajak penong lamar, tak disiki jare kedisikan nang jenenge Sokren. Kate kok pede wis sir-sir aku. Masih ngono jok merem Mbak ben iku. Ngomong saenake dhewe, aku iki wong tuamu. Kok rumah sama adikmu ta ya apa? Lah ya penong lamar ta enggak? Lho. Sing ngelamar iki sapa? Ah iya, mukir. Arek iki arek gendeng kae. Lah aku ngelamar iki lho, aku iki rabi maneh iki lho. Lho gak jantan pene iku, sing jantan wong iku. Ya aku rabi maneh, kate apa kon? Buanteri rek. Ayo. Goblok ta yo. Jantan no. Ayo saiki lek peno pancene gak nglamar ayo dinyatakno name Pak Kancil kono. Ayo. Ayo temen wani sih. Lho, apane? Lah gak wani lek. Gak wani ndredeg kowe. Aku iki durung ngomong gak wani kon muni gak wani. Gak wani peno lek pancene gak nglamar mesti wani, tapi lek nglamar gak wani. Ndredeg ketara sikile ndredeg. Aku ndredege gak perkara wani gak wanine. Apa gak gegeran iki engko? Gegeran mbek sapa? Wonge. Lho lah lek pancene enggak lah mesti wani apa no? Lho wani. Wani ta? Wani. Wani piro? Lho. Gak ngono iki kon nyang. Aku dhewe kok bingung ya apa sing ngomong. Wis ayo rono wis, ayo. Ayo dinyatakno. Lho iki temen tak guyon iki. Temen ta? Temen. Lho. Ayo budal. Jokono berang. Ayo, kate dina gawe apa? Gawe apa? Bersih. Budal lah. Iya. Ayo budal. Ayo. Dinyatakno. Ayo. Sampeyan delok-delok. Duwe bojo napa mboten? Wong aja angger ngapik mantu ae. Sik Joko kok. Nyerangap Joko napa? Sik Joko. Jenenge lak Sokran sih. Sokran. Sopir. Lah niki, lah iki sing wong. Iya, ayo ngomong. Kok dhisik? Oh niku. Aku iki kate ngomong kon pepet terus ngene.
Endi wonge? Lho ya iki maratuane jange. Lho iki maratuane ta anake. Iki sapa kok mripate kok abang? Lho jange kemanten Sokran nak sopir sih. Sopir. Lah iki sopir. Aku Sokran. Lho, sampean Sokran. Sopir. Oh, abape gak ngene kok. Wah iki. Dudu iki. Wah, berarti mantune karo maratuane padha ae. Lho, dudu iki. Aku iki kon dudu ya apa sih kon niku? Tak genano. Iki lah sopir. Genano. Sopir. Ayo, Sokran sopir. Sokran jenenge. Ayo, aku Sokran. Wonge dudu iki. Lho sopir apa? Ayo. Aku sopir lori. Oh, sopir proyek. Lho, keliru. Sopir proyek. Sing ojo guyon to. Sopir proyek. Sopir apa? Proyek. Ayo metu jiluk kan ta. Lho keliru. Ayo metu jiluk kan. Metu. Keliru. Ayo metu. Tak goblok Oh, kon. iki sopir anu. Ya opo rek ono wong- Lori. wong tuwa didu ya apa? Oh. Hop hop hop. Ho! Hop hop ho! Dun. Pak. Pundi kemantene Iki wedok? mantuku. Pundi kemantene wedok? Lah sampe lungguhaken. Nggih kula Kono kemandene. Lho, niki ta sopir. Nggih. Sokran, sopir proyek. Iki apa arep Nggih, iki? niki. Wis sik entar. Entar ngene Pak sik. Kakak. Wis tak. Lah, oke. Aku diseretan apa? Niki lho tontonan. Lho, Dek. Waduh, kena resesi temen rek. Lho apa kok sapa sih kok? Iki dadi apa iki, Cak? Mangkane anak-anak nyopir jangan belajar ndalang. Kecantol sinden, aduh mati aku. Ayo minggir Oh, nih. partole ku iblis Ayo panjene. minggir, ayo. Lho, Bapak, sampeyan niku napane, Dik? kula niki bojone. Iku lagi enteni kernet dhewe, saya nyopir pakai kemanten. Pun kula wangsul mboten sida mawon kula. Wadah. Nah, iki apa terusan Pak? Aku dadi kemanten kok ya apa? Lah niki gudekku. Ya iki Pak, sisir aku. Cak Lha kok Tono kok iki. meneng ae ta oleh sopir wis do wanten koyo ngono. Wah, Endi jare Lah wedok? iki Ya bojoku. kula niki. Oh, iki ta. Nggih, Dadi Pak. sir-siremu yo iki Kartolo iki. Iya, Cak Tolong. Ya ngono ae Ya apa? ngomong. Aku ki apa? Loh. Jeneng sampean niku asline sinten? Sopir. Oh, Jenenge Sokran. pancene ya Sokran. Sokran. Lha iki mung Sokran. Lah iku mang Sokran sopir proyek. Lah peno Pak? Sopir lori.